Monggo Mbah Marsam katuran minggah panggung panggungan Mbah Marsam. Monggo Mbak Elisa jumeneng mrene Mbak. Kersanipun langkung bebas. Long pelong rada nengarono nduk hatiku tandas ora gampang adinang kumar semarang. Sugeng siang Bapak Marsam. Sugeng siang Mas Petro. Tos pundi kabaripun? Alhamdulillah. Sehat-sehate wong tuwek niki nggih cekrak-cekrik mawon. Ha nggih, pun syukuri. Nggih goleki putu kula wau. Oh lah, putu nemu ning dalan. Lho, sinten? Jenenge Sampai mobil. Manik apa ya? Wis mati. Elailo. Kok ngene-ngene niku pripun? Tegese napa ngaten-ngaten iki napa? Kaya urung tau weruh ning kok urung kenal aku ya. Wah, sik. Kok guyune kaya Dursasana ngene to? Pripun to kok dereng Jepang? Kula Jepang mengke riyen nggih. Aku penggemarmu. Liwat liwat YouTube nih. Heeh. Jebul YouTube, jebul bareng weruh wujude kaya ngene ya. Pripun, Mbah? Sami mboten? Sami mboten. Anu, dadi luwih ayu tenane timbang ning YouTube. Supaya keluarga besar masyarakat Gathak Krajan sak kiwa tengene kuwi bisa tepung. Mula saiki nebungke perkenalan. Rada rono to. Mungkin nutupi jalane. Dalange rupane elek ketutupan ra apa-apa. Biasa. Tutupi mawon niku, Mbak. Ya, tutupi mawon. Kula sing dereng Jepang, kula tepangaken iki wau sampun nggih nami kula Elisa Onsalus Alaso. Siapa? Elisa Onsalus Alaso. Elisa apa jojo jasalah apa jarus Orcarus Baros Orcarus Alasu Elisa coro-corone sapa? Orcarus Alasu iya asline kula bapake saka toli-toli mboke saka Lambelu simbok dari Lambelu lampilmu dhewe kuwi ditakoni wong tuwa kok ora kok lambeku kok lah lambelu aja diganti mburine lu kok gantiku ibu dari Lambelu lambemu dhewe kuwi piye to Pak Santo ki ngejak simbah-simbah aku rada angel lambelu ki apa to Mas nggih rada sabar Mbak Elisa sekarang nek piyai sepuh aku rada dituntun barang gitu Bapak saka toli-toli dong ngerti panggonane toli-toli anu lho Mbak rapati apal ning toli-toli lho Mbak
Mbah Marsam toli-toli lho. nggih. Aku apaline tok. Ah, nggih to, mesti Line to. ngertos. Heeh. Tole Lali aku. lali. Oh, bencang disambung toli. Dadi bapak seko Toli. bapak Seko toli-toli ibu Seko lambelu. padha karo aku. Oh, panjenengan nggih pundi to? Aku ki blasteran. Oh, blasteran. Portugal. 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 Wow. Bapak Purwokerto, Ya. Simbok Tegal. Oh. Portugal nek luar negeri jaban rangka. Lahirku Heeh. neng New York. New York. New York pasti ning Amerika kono. New York Karto Adiningrat. Oh. Walah, kene ya mung sak jam kok kene kok New York. Terus kok Sulawesi kuwi ya? Iya. Kok tekan kene? Tekan kene lah ya aku wis wean karo Pak Ora Santo kok ketelung tekan tahun kepungut. Jogja ya? Iya. Tekan Jogja ya? Iya tekan Jogja sinau. Oh, sekolah. Wayang. Oh, Sinawa ya. Iya. Urutane sekolah saka apa kuwi? Awal masuk sekolah. Seko pedalangan. Pedalangan. Psikologi. Sadurunge pedalangan. Yo SMA to mosok yo TK. Sadurunge? Hah? Sadurunge SMA. SMP. Sadurunge SMP. SD. Oh. Iki Terus mah. neng pedalangan. Heeh. Beda karo aku Lah sekolah. jenengan. Aku biyen di sekolah ke bapakku. Heeh. Mlebu blengki SMA. Bo. Wow, ora nganggo TK SD SMA, SMP. belum. Langsung SMA TK 3 tahun lulus Heeh. SMP. Belum. Lah kok Mamet Kok Dun? medhot? SMA Ora yo maido, S1. sing sekolah aku kok maido. Bar SMA SMP. 3 tahun, Oh, kuwi SMP. S1 kok medhon SMP iki Sing piye? sekolah aku ya aja dipaido. Angel. SMP 3 tahun neruske. Bar SMA 3 tahun, SMP 3 tahun, tahun. neruske. Neruske napa? SD. Belum. Lah kok Mahmud Kok saya Dun piye? medhon ki piye? SD SD pirang 6 tahun? tahun. 6 tahun. Terus neruske neng TK. Piye ta kok saya cilik ki? Bingung ta kowe? Bingung. Wong sing sekolah aku kok ora umum. Kok ya iso kaya ngono? Aku isih cilik karo bapakku dilebokke pertama neng SMA. Sekolah menengah anak. Oh, lah lah. Sekolah menengah. 3 tahun. Ya. Lulus. Telah. Mlebu SMP. SMP. Aku rada gede. Artinya Sekolah menengah pemuda. sekolah menengah anak, terus sekolah menengah Pemuda 3 tahun lulus. Tolong. Lulus. Mlebu SD. SD, sekolah dasar. Sekolah dewasa. Wis bar pemuda dewasa. Bar pemuda dari dewasa. Terakhir 6 TK tahun. aku. TK taman kanak-kanak. Tingkat keluarga aku terus rabi ya, Nduk. Oh lah ngono, berarti ki mau kepanjangannya sing beda. Oh iya. Ya, ki mau apa? Tingkat kedewasaan. TK-ne apa? Tingkat keluarga. Oh, tingkat aku keluarga. Terus duwe bojo. Terus duwe bojo, terus anak-anak. Heeh. Bar TK playgroup ora? Ora wis entek kuwi ragate wis entek. Je, Mbak Terus niki bar pedalangan bar sinaune apa wae? Kula. Ya dalang. nggih ndalang sekawan tahun. Terus sinau psikologi 2 tahun S2. Apa? 2 tahun S2 njupuk psikologi, psychology. Apa kuwi? Psychology. Kuwi nang bidang apa? Alah Apa ya? ilmu jiwa. Oh. Nambani wong rada kentir kuwi lho. Oh. Gampange. Nambani simbah-simbah pikun barang kuwi, Mbak. Kowe ngarani aku kowe. Kok ngarani kamu piye to aja ngrasa ngono. Nek Mbak Elisa, Nggih, Pak miturut Santo. panjenengan Mbah Marsam ku klebu pripun? Nek secara kejiwaan itu normal Jiwaane mboten piye niku? nek aku? Mbah Masam ki rada lain daripada Oh, yang lain alah. sih. Kok Oh. lain daripada yang lain? Beda. Maksudnya, Ya apa cara pemikirane sing Oh. liyane munggah dhek mudhun dhewe kok ora umum kancane. Aku neneng dhuwur ki ayu bayu ben. Oh, dadi terus milih mudhun. mudhun. Nek anu pinter. Hah? Pinter kowe ya. Aku. Ah. Iya, Wah, lumayan. ya dua kok ya nek ra pinter ya ora kelakon. Lah aku tamate terakhir TK dadi ya goblok. Ning dadi wong bodho ki penak lho. Benae apa? Apa-apa selamat. Gak iso. Ya ora tau dicekel polisi. Nek Sing misal- pinter-pinter kae Iya. ra do dicekel polisi. Iya. Sing korupsi kae pinter apa bodho? Pinter wong iso Ah, tekan iya. kono pejabat dhuwur. Mula aku ki dadi wong bodho. Iya. Mati we ora sida lho. Kok ampuh
Wah, kandhani kok. Nasi apa urung? Oh, wis. Atas iki bagone. Ketoke Wes ae, kok. Bagong. Dadi ngene ya, gandeng aku wong bodho. Ya. Pada waktu kuwi, wong bodho ki kan nesunan. Heeh. Aku nesu karo bojoku. Ya. Minggat saka omah. Sing minggat Aku. bojomu apa kamu? Aku. Kamu ya. Numpak sepeda motor, udan deres banget. Oh, nganggo mantol ora? Ora. Ora. Udan wong nesu Jauh, kok. nesu, Nesu. ya. Langsung tak genjot Disekat. leboke 100 genjot wer gaspol. Terus gaspol. Bantu wes. Ndelalae ning dalan ana wit asem ambruk. Terus Tabrak bres. tiba. Ora. Loh, kok iso ora tiba piye? Wite asem lagi dukul cilik. Oh. Mangkel. Angel ya. Angel to. Udan deres. Wah terus tak 200 werudan deres. 200 si speedometere kok balik meneh. Kiwa tengen ki kali. Heeh. Banjir. Iya. Bak, kowe ngerti aku nggak bisa renang. Heeh. Aku kira iso mbluru. Terus Lah kok gruncal ning ana lubang tek biur cemplung kali. ngelangi. Ora, Lah, wong kaline Cetek. jerone mung sakmene iki. Nah. wi kalen jenenge. Tak teruske bos nabrak pitik bres. Pitik Mati mati. aku. Pitik Aku kamu. Kamu nabrak pitik kok iso mati? pitike iki sak truk. Dadi truk muat pitik mogok tak tabrak Oh. mati. Walah. Wah jebul kaya ngono kae rasane wong mati. Oh. Aku ki mlaku ngene iki. Kowe ngerti jenenge Pak Ilham? Heeh. Pak Ilham Ilham ki sih. lurahe Gunung Pring. Oh, Palura Gunung Simpangan Pring. karo aku ki mantuk kok meneng wae ya kok ora nyauri ya. Terus? Aning aku wong wis mati ya. Oh, iki. Mbok oh. menawa dheweke ora weruh. Terus Bablas aku ana pertigaan. iya. Aku menggok ngiwa, jes. Ana Karo tulisane, sapa? Tulisan apa? neraka. Wah. Sing ning kono kuwi aku weruh, Medeni. yoga-yoga kuwi. Wah. Terus Terus apa? sinden. Kaya ngapa bentukane yoga nek kon kaya ngono kuwi? Wah, disiksa kaya ngono kae. Mergane Saya meneh sing disiksa luwih kejem meneh. apa? Dalang. Waduh. Aduh. Wah, ngopo niku? Dalang disiksa. Lah ya paling aku kejem ning kono lah terus atiku miris. Iya. Bali. Kali. Aku menggok sing nengen. Menggok mau wis ngiwa ra sida menggok ngene. Terus ana tulisane. apa? Swarga. Beh, ana sapa ning Ning swarga? kono iki ana Pak Lurah. Pak Lurah. Ana Pak Dan Ramil. Pak Dan. Ana panitia sing sok seneng nanggap wayang. Oh, ayo. Elok ya. Ana wong sing sok seneng wayang. Oh, Kuwi manggone ning swarga. Swarga. Aku arep mlebu. mlebu. Dicegat Terus karo Joko. Aja mlebu sik. ya. Sapa jenengmu? Oh, Aku ki ya jenengane undang-undangane sok Mbah Bagong. Mbah Bagong. Nggih, ning ya sok Mbah Marsam. Marsam. Nggih, kula Mbah Marsam. Terus Kowe arep mlebu ning swarga, oleh-olehmu kon donya apa? oh kudu nggo oleh-oleh. Aku ya wangsulan. Apa? Wau sampean mboten pesen nek pesen rak kula gawake ora ketang telo-telo. Pak Mi. Lah kok nesu kuwi Oh. sing jaga. Burkano. Karepku dudu kuwi. Terus Dadi saka ngalam donya ki pangeranmu sapa? Oh. Aku sekolahe ra bodho. Heeh. Elingku ki ya pangeran Diponegoro. Nek ning nggon wayang Pangeran Antasari. Pangeran Haryo Pangeran Haryo, Setyaki. heeh. Aku wangsulan ngono. Kowe iki kok bodho mati kono bali urip meneh. Lah kuwi wong mati wis selamat to, wong bodho ki. Ra sida. Atau ditelepono wah iki bodho. Elisa iki ana singkatane Mas Petro. Apa Elisa? Mas Petro. Napa Nggih, niku ribut, singkatane? ribut. Elisa. Apa niku? ELISA. Oh. Heeh. nggih. Elok tenan ing atase dudu wong Jawa kok nglestarekake budaya Jawa. Oh, iya kan bener. L apa L? Luar biasa. Nggih. Laga lagu lagian Iya. penganggone tansah njawani ateges nglestarekake budaya Budaya. Jawa. Betul, betul. Nek le ngadi salira ngadi busana pripun, Mbak? Mbak Elisa Sae niku? Jawa niki. Lah L. L. Nggih. I. Iki lho bocahe sing nglestarekake budaya Jawa Mas Pedro. Wah. Iki Nggih, lho. nggih, nggih. S. Heh? S. Heh? S. Sip. ELIS. IS. Heeh. Samu barang Heeh. ditotot apa
pratitis Heeh. setiti luntur ngati-ati. Yo bener. Alhamdulillah. Ra, Apa? aku ra wis omong to ket mau nek kowe iki nglestarekake budaya Jawa. Tenan ra. Aku ya padha. Apa Marsam M. M. Tansah manut nyengkuyung dawe dalang. Nah, iya. A adalah Anggone nglestarekake budaya Jawa ya kuwi wayang kulit. R. R rumangsa andarbeni kudu ngrungkepi budaya Jawa. Sae. S. Ya ta? Heeh. S ta? Heeh. Ya samu barang, Samu barang. samu sembarang budaya Jawa ki awake kudu Ditata. ya Iya. tata. Marsam A. A. Ya arep tekan ngendi wae aku tansah nyengkuyung lan nglestarekake budaya wayang. M meneh. M mbok aku disangoni mbok ora nek kowe genah entuk. Nek lumrah sampean ki wong ya turah-turah tombah. Lah nggih to, Ya Pak. malah ulur-ulur kudu. Aku krungu sok tetembangan barang kae lho. Napa Pripun? tekan napa? Elisa iki lho Mas. Nggih, pripun, Pak? Lah ya tetembangan kae apa-apa kok iso ana bocah kok kaya ngono. Nah, nggih. Pintere ngono lho. Nggih, luar biasa. Saiki arep dipunduti apa wae iso. Nggih. Ora kowe nek suaramu ngono ki dhisik jane mbokmu nyidam apa ta? Waduh, napa nggih kula nggih mboten belum pernah tanya. Oh. Neng ibuku. Ning kowe aja kuwatir urip ning Yojo karo ning Mundelan pamane ra payu nyinden. Iya, terus Kuwi ana gawean. gaweane apa, Mbak? Dadi konduktor apa kenek bis? Aku Jogja. Maklak. Padake wangun ya, suaramu Iya, gede kaya suaramu ya. banter, ya. Monggo yo, Jogja Magelang, Jogja Magelang. Entuk Parkir ya jajan. wangun ya, parkir ya. Parkir. Mundur. Tekan sopire mbatak. Tekan rumangsane kon neken terus. Aku nduran mati. Tekan basa Indonesia karo tekan Teken. sampai. Ya. Nggih niki ngaturake lelagon panglipur. apa? Niki kadosipun kula mboten piyambak wonten Nggih. Oh, diaturi munggah. nggih Apa wonten wae? anak-anak Nggih, anak-anak dari niku. Anak-anak Sanggar muda. Miret Tawu niki. Sah jenenge sapa wae sah? Sinten Mbak Elisa? Wah niki Larine? wonten Mbak Angel dan kawan-kawan to. Oh, nggih, nggih. Saiki kan enggak? Apa mengko? Lah nggih, sakniki napa mangke Pak? Kula nderek. Minggu ngajeng mawon. Minggu ngajeng. Pun dandan cantik niki. Pun wau. api kok nggih sakniki kok nggih jenengan ku Mbah Marsam ora. Mbak Angel Nggih. Dan Mas kawan-kawan Mas. dan kawan-kawan Ya. monggo kula aturi nggawa payung ora ya bocah ya. Yo. Niki kula kalih naturake lelagon. Nggih, nggih napa Mbak? Napa nggih? Mbak niki wonten nganu Mbak Elisa. Ah kowe sik sah. Nggih. Pamundutan, Mbak Elisa. Napa Mbak Sento? Menika saking Bekasi, Wah, Taman Harapan Baru Klaster Nirwana. Nggih. Menika saking Kapten Bijan Subianto. Nggih. Menika ngersakaken lali janjine lan ngaturaken salam kagem Ni Elisa Orkarus Alaso. Oh, nggih. Menika Mas Bijan Subianto menika adik kelas kula nalika wonten SMA Pendowo rumiyin. Oh, nggih. Salam kembali dari jauh streaming ya. Nggih, menika Mas Bijan. Bakonge kok meneng ae iki piye? Bagonge ngumbang-umbe wae. Leran aku, Truk. Bar bladek apa piye ta, Gong? Monggo Ha. jejer mriki. Oh, Ngantuk. Ayo sah kowe disiki Ya, Mbak. Ayo, Sah. tembangi napa, Lali Mbak? janjine. Lali janjine riyen nggih. Lali janjine. Aku sik ya. Nggih. Lali janjine. Nggih. Kok. Piye Mbak wis ditunggu Wis lali kok aku. Tak Jare lali tenan. janjine. Yo kowe. Ngangge bawa napa melangsungan, Pak Nganggo Petro? bawa. Oh, Nggih, dibawani Mbak. Kersane rada nganu Ben, bubar rada jam mat-matan. 12 bengi ra apa-apa wis. nggih. Dina Minggu kang tak anti Sesuk kuwi sah. Minggune sesuk. saiki sisih satu ya. Sesuk. Lah wong Pak Rebo lahirnya dina Kamis dadi ora apa. Nah, ora mesti nggih, Mbak, enggak. Yo. Dina meneh ngaya
Endang Caipeng Mas. Ya. Dibantu. Siap, siap. Pinter golek alasan ngandar-andar angan duka aku wis ora percaya. Sulawesine ilang ya, Truk ya. Hilang. Jawane Jawa gel. Piye Kang, menurut kowe Kang? Mbak Elisa iki Kang. Yo. Apik ngono. Apane sing apik? Kak aku nek mau ngapik iki gampang kok cantik ayo iso ngomong apik ayo apa liyane Ayo. kata-kata apik. Elok Ya lah. nyenengke. Iso-isone muni nyenengke. Siap Ya, ah? monggo. Iya. Wah, ra nyangka wonten sawer segala iki. Pak Lurah matur sembah nuwun niki yo jelas mlebu swarga ya. Pak Lurah. Awo asmane we Pak Ilham kok. Sa. Nggih, Mbah Mas. Sing nyawer dipujekke. Mlebu swarga. Iya. Iya. Sing ora nyawer engko bengi dibeneni gemedruwo. Ning jan nggih lho, kula tau krungu Pripun, Pak? wonten Pak Lurah ku apik banget nika. Nggih. Seneng dedono, seneng nyaweri. Wah, Nggih. keluargane jan matumpa-tumpa aduka nek Pak Ilham. Jelas. Delok sa. Kak. Sa delok sa. Niki to salembar. Lurah kok biru ya. Lembar. Nek lurah nggonku kono abang lho sa. Oh. Ora apa-apa kan dipecah nggo bola-bali. Oh, iya. Ora masalah biru abange, sing penting ki Jumlah. gelem heeh. Jumlah iya. Sing bejo kowe lho. Pripun ta? Wong wedok entuk gambar lanang. Oh. Oh iya ya. Lah iki ana wedoke mburine lho. Oh iya penari. Penari ngarepe lanang, lanang wedok iki. Yo lanjut. Ya. Senjane kowe tekan. Bahasa kowe mau joget kok. Oke. Kang. Atiku sojana Ngencen karo wanita liya. Luar biasa Mbah Marsam. Sip, Niki kan acaranipun anu nggih, acaranya untuk memperingati Hari Wayang Wayang. Sedunia tanggal 7 kemarin. Nah niki kula ini dari hati saya pribadi sangat bangga dengan Sanggar Gumirtawu. Iya. Udah hampir 3 tahun saya ikut terus, tapi Oh, iya. tetap berjalan terus. Anak-anaknya ya semakin pintar-pintar semua. Jadi kita harus memberikan apresiasi untuk Sanggar Gumirtawu. Semoga wayang ini tetap lestari. Tetap Amin. lestari. Ini Hari Wayang Nasional. Wes Tapi ini, niki memperingati. memperingati Ya. Hari Wayang Nasional yang sudah diakui dunia. Betul. Nggih. Tahun 2012 Nggih. aki nyang Prancis neng gedung UNESCO. Oh sampun nate. Wes Elok. bulan Desember Nggih. tekan kono mengajukan proposal. Nggih. Sing diakoni aja mung wayang kulit. Nah, Aku pemain wayang wong uga kudu diakoni. diakui. Ternyata yang diakui segala bentuk Wayang. wayang Nggih. yang jumlahnya itu puluhan. Berbagai macam Ya, jenis. Banjar ada, Palembang Ya. ada, Nusa Tenggara ada, Luar Bali, biasa. Golek Bali. Jawa Bali Barat, ada, Bali Lombok ada. Ya. Itu harus jadi kebanggaan kita, jangan sampai musnah. Betul. Makanya perlu ada sanggar yang bisa mengumpulkan dan menggelar untuk anak-anak bisa mengeluarkan Berekspresi. talentanya. Termasuk kue arep tak lestarikan. Loh, Wong sing Di Banyu kaya Keras. Elisa iki Ya. iso nek mati tak balsem takon nganu Di Banyu ndokon Keras. museum. kok ngono to? Gue kenang-kenangan. Oh iya, tak kira dikembangbiakan. Wah. Ya aja diawetke Cok. ngono to karepe. Nggih niki anten
jadi kebanggaan juga dari Oke. Timur Tawu. Ini salah satunya Mbak Angel, biar maju dulu ke depan. Wah. Ayo, Angel ki kan tulisannya angel ya. Angel. Jadi oke. percaya angel. Angel. Ya, Mbak. Ya ora mesti angel ya. Ya, kemarin kita udah ketemu di atas, sekarang ketemu lagi. Gimana rasanya? Sekarang beda loh. Kebayanya ini carong Bali nek iki. Aku minta mic satu lagi. Oh iya. Niku nganu kok tak sekarep kok Mbak Ilsa. Gimana? Kuwi Tak sekarep. Sing penting tresno karo Nek budaya. Jangan Jawa masalah. selendangnya disampirke. Disampirke Ya, sini. Mbak Elisa. Kalau model Bali ditaruh di sini. Aku pakaian Hobi. sak Nusantara ki sing tak senengi mung siji. Ndi? So aku nek dadi manten, Iya, ki arep aku cara ngendi? arep cara irian. Nyirit. Kon Ngirit ya. Ayo. Godaman. Isin apa ora kamu? Heh? Isin apa ora? Isine ra entuk dhuwit, Sa. Oh, iya. Mbak Angel, wah, Yo. ini gimana rasanya sekarang? Udah belajar lagu apa lagi? Apa, Pak? Lu ayo Lagu apa? apa, Pak? Ayo apa ya? Pas takon Udah ayah. belajar lagu apa? Yang habis belajar Sekarang apa? tuh Yang habis. kayak lagu-lagu yang Jawa tapi yang modern gitu Kak. Oh, Jawa modern. Apa tuh contohnya? Misal kayak lagu-lagunya Minang. Cakna. Oh, dari Cana, Dark Boy. Ya boleh. Ini kan ceritanya Angel itu ngajak anak motor. Iya, ini kan. Anak motor yang Iya. tidak mengenal sama sekali tentang dunia budaya Jawa. Makanya coba kita panggil sekalian ke depan boleh iya, ya? boleh. Mas Enggar bukan sih? Iya. Ya. Sama temennya juga enggak? Sekalian bertiga? Ya, Aku ayo, seneng tiga. loh, udah mulai mau mengenal, mau nyanyi-nyanyi Nya, tak lagu silih, Jawa. Nya. Nih, aku Masih kasih ada pinjem. kok, mic-nya habis ya? Oh, ini pakai Habis. punya. Nya. Nyanyi apa kalian bertiga nih, by the way? Siapa yang anak motor ini? Berdua semua kabeh, anak motor semua, gelap motor. Kamu Ngapus. umur berapa? Kelitih. 15? 15 kamu umur berapa? Aku belum kenal kamu namanya. Bintang? Sama- Mic-nya dideketin, mic-nya. Siapa namanya? Bintang. Kamu Mas Enggar. Enggar. Sama-sama 15 tahun. 15 tahun. Yang salah satunya pacarnya Angel ya? Kiu. Iya, Mbak. Anakmu wis deyang to terus. Wes ya, kalau tak pengen ya ora iso ya. Orang sing isin kok bapaknya ya, Gong. Aku ora lek wes kok mulane Yang terus mana? sedisian karo cah ngaben. Jadi bertiga udah latihan lagu apa? Ini udah latihan Di, Pak. tetek hati, Tetek hati terus. kelebus, Kelebus. Wis kudana. terus rasa Bali, Heeh. sama mencintai dengan Yaya. Weh. Ini ada keyboardnya juga. Ini pakai kayak video cardnya. Oh, pakai audio card boleh. Yang mana dulu? Coba ya. Coba dengar Yo. lagunya, mainkan. Yang mana dulu, Mbak Angel? Yang rasa Bali dulu Kak. Rasa Bali. Oke. Udah siap, Mas operator? Apa saya lagunya apa iki mau? Apa sih Jal? Rasa Bali. Rasa Rasa Bali. Iya, rasa Bali. Minggat. Rasa apa rasa? Rasa. rasa Bali. Oh, rasa mulih. Oh, rasa. Neng kene wae ndelok wayang kok mulai barang. Udan kok Bali. Yo. Oke, Mbak Angel dan Mas Enggar rasa Bali. Duel. Yuk, Mas operator. Wah, kan. Wow, luar biasa. Suaranya bagus banget ya berdua ternyata. Iya, Ya. Piye penilaianmu, Sa? Aku senang sih maksudnya Ya. nang sekarang anak muda itu ada yang suka pop Jawa, ada Ya, yang ya. suka gamelan juga. Jadi untuk pendekatan ke mengenal Jawa kan macam-macam ya Mbah ya. Iya.
Iki termasuk salah satu yang udah dipopulerkan kayak Darboy, Denny Caknan itu udah mulai menasional. Tetap kebanggaannya awak dhewe. Makasih ya Mbak Angel sama Mas Engga. Nih Mas Bintang mau nyanyi apa? Bertiga. Oh, apa tuh lagunya yang bertiga? Lagunya apa? Pak Lebos apa? Tetek ati kak. Oh, Tetek Ati. Oke, dadi payung ya. Lagu dewasa ya. Hah? Kok lagu dewasa piye to, Mbah? Ono pengarang lagu anak-anak. Apa bisa? Jan ra masuk akal tenan. Sinten niku piye modele? Dhisik kan tahu krungu. Nggih. Di puncak pohon cemara. Oh iya. Burung kutilang Kutilang bernyanyi. bernyanyi di keleng. Ya. Bersiul-siul. Bersiul-siul Sepanjang hari dengan tak jemu-jemu mengangguk-angguk. sambil berseru triliun. Aku terpikat sa. Kenapa? Burung kutilang. Iya, Aku nyang pasar ke pasar. tuku manuk tilang. Burung kutilang Iya. itu untuk kumbas manuk tilang. Ya, tak piara 2 tahun. Ya. Tak entene munine. Hah? Lah kau ora muni trilili-lili lho. Monene dudu beda ya. Ah, iya. Hanya apa iki mau? Sekarang yo lagu kok ya Mbah Marsam ora. Ya, Tetek Ati ya. Bertiga. Trio. Yo. Sing cewek tengah. Trio iki kene terkenal lho sa, nek Trio. Magelang gedhok. Oke tuh ya, Gedhok trio. wajib BEE. Heeh. Mbak Sowo. Siapa? Iya ya, getuk trio wajib BEE itu. Wajib. Nyahwi. Nyahwi ya. Wik kok bae Wajib. Oh salah, aku mau maca. Tak kandhake wonge kuwi lho. Tetek Ati Mas. Apa iki? Leret dhisik nganu ya. Ya, larang sih. Ora bakal kaliati selawase Oke, makasih Tetek Ati, by Angel, Bintang, sama Enggar ya. Oke, ini kita beralih dulu. Ya, beralih dulu ke gamelan lagi. Tadi udah Oh, iya. versi Selingan. elektrik. Oh, iya, ya. iya. Sekarang kita versi gamelan lagi ya. Ini ada gurunya Angel. Itu Mbak Iya, Alvin. Mbak Alvin. Ya. Mbak Alvin kemarin udah ketemu di Artos juga, udah bisa bawa. Sekarang kira-kira mau menampilkan apa Mbak Alvin? Yang sekarang nggak pakai bawa, sekarang kembang rawe. Wow, Oh. oke. Yang Kembang sigra ini, rawe Mbak. dong, yang anget-anget sigra ya. Gatel kuwi gatel. Kembang sing marake gatel kembang rawe ya, Iya. Mbak. Ya, ini berarti sama gamelan. Udah berapa lama belajar kembang rawe ini lagunya? Belajarnya 1 minggu. 1 minggu ya? Kok dari semua lagu kok milih kembang rawe kenapa? Kandhani gatel kuwi kok. Kok mutusi ra mesti nek pengen barang yo. Apa kamu yang bikin? Yang relate sama bahasanya itu mudah dimengerti.
Oh, bahasanya sama Romeo. yang musiknya sih juga. Oh, gitu. Oke. Nyanyi sendiri apa ditemenin? Temenin Mbak Elsa. Oh, ya oke. Ayo Gong, joget juga. Masih bersama saya Butera Tamu. Hey. Saya suwe, banjur Gong, ayo joget Gong. Hey!
Aduh, pengen tambah padahal. Oke, cantik banget hari ini. Makasih ya udah mempelajari lagu-lagu Jawa. Besok kalau ketemu lagi harus nambah lagi ya lagunya. Oke, Alvin, Angel, juga Mas Bintang, Mas Enggar, thank you banyak ya. Jangan kapok besok lagi loh ya kalau ketemu lagi. Ini mau nyanyi lagi apa gimana Pak Santo Kulon Derek? Itu Angel katanya udah. Oh ya wes. Udah. Sudah. Yakin. Oke, thank you. Nah ini masih ada tunas ya, Ya? tunas. Tunas Pripun Mbah besok. Marsam? Komentaripun pripun? Dalam komentaripun dos Untuk pundi anak-anak. Sudah mau belajar, sudah terima kasih sekali. Oke. Karena anak muda-muda sekarang tuh jarang yang mau belajar seperti itu. Cara mau sinau apa sih bos Jawa norak betul. gitu kan. Padahal wis contoh nih loh, Elisa kuwi sebagai contoh loh ya. Nah, di ki sini Bang harusnya- Menoy yang lain juga Ya. mau meremen ya belajar yang terpacu, ini supaya ya, jangan terpacu. kalah dengan orang dari Sulawesi. Iya, juga Mbak Angel, CS, Mbak Alvin bisa nulari teman-temannya buat belajar. Mate. Made apa? Madein. Mate. Mother itu ibu. Ibu. Iya, mboke. Kowe mboke ya? Hah? Aku mboke. Heeh. Kamu mau nyanyi itu? Mancen. Ecoan. Aku ndak keterusan lagi. Nggih niki wonten kersanipun napa malih Pak Petro? Niki kok Nyenges pamundutan saking derek sawung. wonten ya Pak. Napa? Derek wonten kira-kira? pamundutan. Oh Nggih, nggih. napa sing gumyak napa sing anu Ya Mbak Isa dicaosi, kira-kira? dicaosi. Anjir, Bapak wonten pamundutan napa? Mbah Marsam niki mumpung ketemu karo Mbak Kersanipun. Elisa niki idolan iki lho. Podang kuning. Oke, siap. Podang kuning terus. Wajib podang kuning. Podang kuning ra kowe Gon. Gon. Nggih, Truk. Seneng podang kuning ora? Oh, seneng aku. Dibawani lho, Truk. Oh, iya, Pak. Saiki wis sisa dawuh lumayan ya. Dawuh, Perkembangan. Mbak Elisa, Nggih, Apa maune rung iso dawuh apa piye? pun nampa bocoran bocoran apa? tahun ngajeng hari jadi nganu kota mungkin niku sing mayang novel kali jenengan. Aduh, mati ya. Ning niki bocoran ya. Wis siap lho Mas Nopal. Nggih, mengke kula cepet. Gelem ta duwet karo aku duwet. Oh. Gas kemawon. Gas kemawon ya. Mau aku nak isin-isin. Sing- Yang isin-isin ora apa-apa. Ah. Nek isin-isin aja. Niki lisen mulai berjumpa kali. Oh, pakai woh ya. Nadyan wujud mung peksi. Bang Asap senengnya apa nek manuk seneng manuk Oh, apa? aja nyepelekke manuk kok Aja ngajak nyepelekke. Kamu seneng manuk apa sih? Ya kuwi mau podang kuwi mau. Podang. Oh, enggak lovebird apa-apa gitu. Manuk Guwek, kuwi. guwek. Guwek. Manuk apa ya? Deruk. Deruk. Oh, daruk. Daruk itu bunyinya apa ya nek daruk? Senajan wujude ming manuk ning agawe talining bronto. Ya, nek Memang manuke klinikane saka sehat. kuwi. Apa Pak? Nek manuke sehat. Nek manuke sehat, nek ra sehat ra gawe seneng ya. Ora iso ngoceh wis, Bang. Ra iso ngoceh. Alus manis neng semake. Ketake rapati sehat, Mbah. Wong manis kok diabetes Wah. manis. Ngelokro. Loyo. Golek isi podang jenah
Jenar ki kuning. Kuning. Jenar kuning. Karena harus tipe A jadi nggak di kuning tapi di jenar ke. Iba bunga hingga diku nyanding bisa dadi Yuk. esuk awane ngomong wis ora krasan kaluyuran anggone sing tak sayang mubeng-mubeng mikiran kanggo kae ora krasa esuk awan nganti wengi Jogete terus. Nganggo mandek ya, Sa? ya no Diwasaku. udut-udut sing Leren. Ini ana kekuatan meneh. Ya. bakal ati duka kibalinya si podang atutut ati kebrana ora mangga atiku sansaya Oh. Oh. Ayo.
nek ra wong cerdas. Nek ra iku lho ra. Bisa bergeser. Iki nek ra pancen yoga cerdas ra ya. Ya saka manuk langsung manuke ning gubuk kok niku. Baleke manuk meneh. Delok gubuk iki langsung sekiter langsung. Oh, burung. Ya manuk ki ora ning kandang ya sosok ya ning gubuk. Lanjutke manuk meneh. Katakan padanya aku rindu. Terus Pak. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Wes. Burung kok burung terus. Burung ini jogetnya piye kowe? Hah? Burung ini. Burung yang ngene no. Salah. Piye? Oh burung. Mana ada manuk ngene yo ngene. Oh, ngene Terbang to. yo ngene kebakan sayap. Oh iya. No. Ayo lanjut ki Ya. mau sing podang kuning ki mau lho. Ora Kok ki dadi gubuk, dibang Pak. swara. Cedetan sajroning ati tekan luntur saya marani aku gawe dadi garo Sasarmu ora tau lho ini wah. Saiki ra direncana lho padahal ya. Lah nggih, wis memang itu apa ya udah insting untuk membuat meriah itu nek mboten anak-anak yang berenergi bagus ya ora dadi ya. Niku nek cara tembung niku eco napa pripun lho, Pak? Eco. Iya wis eco. Luar biasa niki acarane Kerajaan Fest Pak sing kaping 3 nggih Pak. Kaping 3 nih, Pak. Cek, mugi-mugi saged langgeng benjang saged malih lan malih Amin, ngaten amin, nggih amin, wong amin. kula sisan nggo uri-uri kabudayan. Leres. Sayange udan. Sayange udan mboten napa-napa wong rezeki Iya. udan niku rezeki. Iki nek ora udan, Nggih. malih sepi kae do lunga dhewe-dhewe. Mergo le udan kuwi le rame ya Pak. Ora iso lunga. Lah nggih. Coba iki diterang mesti ditinggal lunga ya. Ah ya ora mesti ya. Wayang itu adalah ya toh Wayang adalah pendidikan kehidupan untuk masyarakat sedunia. betul. Jadi kalau mencari karakter-karakter kehidupan manusia itu ya di wayang. tinggal nonton wayang ada tontonan, ada tatanan, ada ada tuntunannya. Makane iki Apa wis kudu ora diniru. weruh dalan kok dadak dituntun? Masalahnya ora badalane ning dalan uripe niku lho, Mbak. Oh iya, heeh. Ah, nek lem aku biasa ya garek matane dhewe-dhewe. Tapi nek bab uripe lah kan perlu ada tuntunan lewat filosofi-filosofi cerita wayang. Betul, di wayang itu ada kejahatan, Ono ada kebaikan. kebaikan. Penonton tinggal milih mau Nah. yang jahat apa manyu yang baik. Jan koyo ngenok sekolah TK. Aku kok Nggih, niki mau nggih wonten dalang cilik kalih. oh nggih, niki. Mas sinten Krisna Krisna Mas Gading. kalih Gade. Luar biasa. Muridnya- Udah berapa muridnya Bu Mirtaus sekarang, Pak? Gemeng niku. Oh, iya kuwi tingkat tambah pinter ngono. Nek Seimbang. jane niku nganu, Mbak. Peminate niku kathah. Nggih. Niku wong pedalangan niku lagi angel to, Mbak. Lah nggih Gitu. lek ngelatih. Lagi lek nopal nglatih nopal ngomong wae wis marake jodek nggih, Pak. Pertama kudu iso gending, iso nabuh Nah, gitu. leres. Dereng dramane. Nggih. Iki UNESCO kuwi sa. Drama kehidupan. Kuwi ora mung wayang tok lho sing diakui dunia. Napa niku? Ana keris, Keris betul. ana batik, Batik betul. ana angklung. Iya Dadi betul. kalau aku ning kono kuwi ana wong Jawa sing ditandur ning kono Iya. ngajari batik. Oh, ngono. Jenengan boten tandur wonten mriko. Apa? Boten tandur wonten mriko. Tandur. Iya. Kono nek tandur nganggo mesin no. Oh, nggih to. Tur saiki aku wis ora iso nandur sa. Lah, Ya kuwi mau gula kuwi mau. selalu manis. Nandur kebencian Nah, mawon. ya nandur kebecikan. Animone penonton sa. Nggih. Rikala aku pentas ning gedung UNESCO. Nggih. Kuwi 49 negara sing Wah. sing teko. Dan itu semua terkesima dengan budayanya Indonesia ya. Ya bener Keren, bener. keren. Mula bener kowe belajar dalang ing sanadyan kowe wong selebes. Seledes. Dalam niku di Sulawesi. Sulawesi. Nggih. Yo.
Apa Nggih. Nesa? Derek kula. Yo, Apa, Pak? ramaikan yo. Setunggal meleh nggih. Lewong napa ninggal katresnan? Derek. Monggo. Lewong man lewong. 5 meneh, Pak. Tumbas kaset wae Iki kok. anyar kabeh. Mbae wis ra ngerti ngene. Mbak wis ra ngerti. Sing penting joget mawon, Pak. Nek jenengan ngertine napa? Caping gunung. Sing kuno-kuno kuwi. Uler keket. Uler kambang. Kaget ya apa? Nggih, lewong masih. Tenang. Sik. Sabda pandita ratu Bangsiraku Daga ing sisihku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa Mantap. Jos. Dadi Keringetan anget. aku. Suasanane udan ning dadi anget nek ngono. Sehat aku. Ora rasane udan. Rasa nek udan. Niki kula nggak ajeng mendokumentasi biar ada dokumentasi. Aku pengen bergabung sama adik-adikku. Oh, iya. 4 Oh. ini ya. Oh. Nyanyi bareng ya kita. Ya. Perahu Ayo. layar. Yo, aja. kalau layar. Yo, ngadeg yo. Oke. Yo. Kalau layari sing ngilangake rasa pegel inu. Iya, dodol jamu. Jamu. Ngilangake rasa nglungkrah lesu. Oh, lumrah Mbak. lesu. Iya. Ambil mic-nya masing-masing ya. Iya. Oke. Wah, pas biru dongker semua ya, cantik-cantik, ganteng-ganteng. Madep rono kabeh. Nah, sedeng ra? Cukup ya? Cukup dong. Bisa kan lagunya Perahu Layar? Bisa kan? Kamu, oh iya boleh, buka lirik boleh. Iya. Monggo. Yo kanca ning isih gembira. Alera-alera bangene segara. Ate yang numpak perahu layar. Iki minggu ke paring wisata. Alon taune wis menang. Ya dunya banyu winala. Ora jemu-jemu karone sembuyan. Ilang
Jos kabeh. Layar ya. Mekaten kala wau bapak-bapak ibu-ibu. Nggih. Bilih kula kalian Elisa anggenipun Ngelipur nglipur kali panjenengan kirang meranani Nggih. nyuwun agunging pangapunten. Samukira pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Piye, Gong? Ngene iki kesanmu? Apik. Sok baleni, Truk. Sok baleni. Oh. Goki pon sok. Iki bata. Nyilah ketro anyar. Ayo apa kae saiki iki apa-apa iki kudu luwesan ya to. So aku mayang gue elekton. Ayo. Kuatroan aku sok. Kuatroan. Lho ayo apa sing dadi pamundhute ingkang ngersake ayo. Saiki iki awake dhewe iki arep idealis klasik ya. Ya kena. Kena ning nek sing leladi iki pancen ya kudu bisa. Ya. Mancala putra mancali putri ya ta. Wis yo gak piye to piye. Iki gandeng wis sawetara, ayo awake dhewe swadendara. Mengko ndak ora prayoga nek ngantili geguyon kesuwen ya kan. Ayo. Ayo monggo. Apa kok? Sanguni apa kok? Angin amitet mile. Ayo terus santun dara. Yo, yo. Ayo kok.